Ayahanipun Panatacara dabukan pamong. Nek ana rapat panitia nggih rawuh. Kula menika mangke nggih dipun timbali wonten rapat panitia priyantun pundi bendar badhe kagungan kersa. Ning kula sampun gandeng sampun wonten WO-nipun kula nggih pasrah mawon hasilipun. Sampun rembakan kalih kula. Awit kula badhe ijulan jam menika nggih nek dadakan nggih kirang prayogi. Ngaten. Lajeng dapukan pamong ngrancang tata cara, ngrancang menika nggih tetep boten apa nika? Boten egois. Boten gembilo. Dumeh dipasrahi panjenengan ngrancangipun kedah nyuwun pirsa rumiyin. Ingkang dipun kersakaken mangke des pundi? Anu Mas, aku ora tau digawe. Ki pasrah mawon. Nek pasrah mawon dumeh pasrah nggih tetep asiling rancangan dipun aturaken. Nek ngaten dos pundi? Ampun ngaten sing niki dipun ewah. Oh nggih. Menawi sampun napa nika? Trep nembe dipun dawaken ta dipun tetepaken. Ingkang sampun dipun rancang nggih menika ingkang dipun tindakaken. Dipun janji. Mangke menawi wonten priyantun sanes Pak Dene sing ora nderek rawuh saka Jakarta tekan kene ora ngerti nek wis dirembuk panatacara ndi? Sampun rapat wingi Pak D. Uga aku pengen ngerti ndi yo nggih. Nah, dirubah. Ampun ngaten-ngaten. Monggo panitianipun ingkang pirsa mangke bar niki. Nek dirubah sepihak bingung mangke. Nggih upami ngaten nggih dipun imutaken wingi sampun dipun rembak menawi nggih jenengan timbali sedaya. Ora aku sibuk, aku percaya jenengan tinggal lunga. Ampun kersa. Bali eteng ingkang kagungan kersa. Biasane niku malah napa niku? Malah mbolo jenengan. Mpun apa? Mantene biasane. Mpun Pak bareng mawon. Pak D senengane ya ngono iku, senengane iku. Nah, nampun ngaten nggih, sampun. Ngaten nggih nika. Kedah ngerancang, nderek ngerancang panjenengan, ngetang wekdal. Nah, biasane nek mboten dipun rencangi ngetang wekdal, mangke cara daharan nggih mbako enak, bakso enak dipun campur. Mongko jane nek didhewek-dhewek apik. Mangke wonten anu niki. Mangke wonten kiroke. Oh nggih. Mangke penyanyinipun saking Palapa. Oh nggih. Mangke ingkang sambutan Pak Petinggi, Tinggi Anyar niku. Mangke kedah nyambut. Oh nggih, Pak Bunggah. Lah sing pasrah mangke saking mriko Pak Haryono, ingkang saking kula mangke Pak Hardi. Lurah sampun 3. Nggih, mboten napa-napa. Lah Pak dosene nggih rawuh niki mangke Pak dosene. Mangke diaturi wekdal ken sambutan. Lah niku gandeng genduk niki nggih bocah pondok mangke wonten Pak Yai nggih. Dipun aturi saking Jombang. Oh, inggih ingkang saking Blitar nggih diaturi. Menika sampun wonten 9 lho, Pak. Mboten napa-napa. Ampun kersa nggih diarahke, ditungno wektune. Lah kinten-kinten setunggal priyantun ngendika pinten menit. Wah, niku pinter pidato niku. Lan jenengan suwun 2 jam pun. Nek 2 jam ping 9 pinten Pak D, ngaten nggih. Nah, dipun etangaken. Ngaten. Pirsa nggih, nika kedah wonten napa nika rembak utawi koordinasi. Lelajengaken ngetang wekdal nemtokaken paraga lan ngupaya jangkeping uba rampe sarta sanesipun. Nah, panjenengan menika lulusan Permadani Anyaran wonten ingkang priyantun ingkang napa nika? Adat istiadatipun kenthel mangke tumplak punjen kedah pakem nggih Mas. Nggih. Ampun nggih tok. Pakem ingkang dos pundi? Lah jenengan kula pasrah. Oh kok pasrah? Jebule ngerti apa ora wong iki. Nggih, menawi pakem mangke ngaten kemawon kula kok radi pekewuh. Monggo jane jenengan iki dereng apal. Mangke Selasa mawon nggih Pak kula niki radi kesesa. Wong Anyaran kok nggih.
Jebule napa? Selasa iki Minggu, Senin kulakne mbahno sik aku. Kulakan digawani buku. Senin mriko nggih. Selasa nggih mriko bareng dipun waos, lho kok akeh ngene. Kok ana tumpeng, ana barandingan ngene, Mas. Lah nggih, nek manut pakem ngeten, nek manut kahanan wonten caranipun. Nek kahanan pripun? Menika nek tumplak punjen nek kahanan nggih namung ngunjuk apa nika? Toya rujak degan, serbab degan. Menika ngaten. Wingi sampun dipun carisaken nggih. Wah piye? Bu. Wah, ibu diundang biasanya. Niki nek pakem ngene, nek iki ngene. Ya pakem apa? Lah iki pakem ngene. Walah nek ngono kudak lha apa iku? Tumpeng nek nganti ana papat niku kudak lha apa? Ana apa iku kekebarang kudak badhe ribet. Menak Mas, manut jenengan nek manut kula nggih niki sing. Ha iku dak wis apake? Nggih Mas, niki mawon. Nganut ingkang hasil ingkang menika. Ngaten kedah dipun rembak ampun panjenengan kulaan saking Mbahno mangke kedah ngeten Pak. Lah mboten saged iki pakem ampun ngaten nggih. Mangke klenik mlajengipun. Klenik mangke. Klenik Mbahno nggih panjenengan Mbah. Menawi pakem menika nggih. Menika pirsa nggih kedah rembakan. Kula lajengaken panata cara mboten kedah dados pambiwara. Lho. Lek kursus panata cara kok ora entuk dadi pambiwara. Nek Mas Kundone maksude piye? Menika cetha nggih panata cara sing tukang nata mangke pambiwaranipun sanes upami kula gadah damel piyambak. Nah, Bapak Bawi kagungan kersa piyambakipun pirsa engko tak tata ngene. Pambiwaranipun menika nimbali saking Permadani Pak Yoto. Nah, dipun timbali. Pak mangke dinten nika nggih. Oh nggih. Acaranipun ngaten. Nggih. Teges Pak Bawi menika dados napa nika? Panata cara sing tukang nata carane. Nah, mriki kantun biya warakaken kadidene upacara bendera. Lho namung ngeten tok kok. Pengibaran sang merah putih. Lho sing kono kok ketemu ana swara. Siap gerak, lanjang kanan kiri gerak, maju jalan. Nah, nek maju jalan kecepatan nggih, ora kon maju jalan. Maju jalan. Nah, itu ya. Pak. Lho, iku mang sing perintahi sapa? Oh, jebul wingi-wingi sampun dipun tata oleh nata gladen ngantos setunggal wulan. Nganti nelaske probya kathah. Mriko ingkang gladi Pak TNI Polri. Ngaten nggih? Lah, ingkang nata saderengipun lampahing tata cara menika namanipun panata cara. Ning panjenengan nika jangkep. Anggenipun monggo Ibu nggih. Anggenipun ngudi kawruh wonten Permadani menika jangkep kejawi panjenengan saged dipun tuntun dados sing tukang nata namanipun panata cara ugi saged dados pambiwara. Sanggih? Nika panata cara mboten kedah dados pambiwara. Amung saged ugi panata cara ngropel. Ngropel napa nggih? Ngranggep pambiwara. Ngeten nggih wonten sing remen iki. Ah ngene ya masuk. Nika nggih. Wingi wonten nyoprisa nggih. Menawi dados pambiwara menapa saged ngrangkep dados kori. Lah, menawi menika dipun tulak sing ndhegawe ya pinter, pun kula kenca-kenca dangu kok Mas. Mangke pambiwaranipun jenengan, koriipun nggih panjenengan. Setengah ini kula niku pun gadah uni kaul. Nek ngoten pripun niku? Nggih, adik kula mau kathah
Bados kula badhe kula sambat ae. Nang ngoten biasane ngindo nggih. Ngindo. Mun Mas mangke pira-pira kula bayar. Niku. Ngeten. Meni pira-pira kula bayar, tiwasane meni wah masuk iki. Pinten niku? Korek nggih nek kados kelas nasional niku nggih. Paling mboten nggih 5 yuta niku nembe transporte. Dereng swantene. Nggih. Ngaten nggih. Mboten asal kirang. Ngoten niku. Panata cara ana nyang-nyangan barang niku. Ning Permadani mboten maringi, mboten ngaturi tarif. Nah pripun? Peh krungu kaul nek mboten semonten nggih wonten padoke sanes. Ampun ngoten nah. Lah nggih pripun? Dirembak kok Mas dirembak. Rembak-rembuk wae. Ngoten nggih. Menika. Estu nggih ampun ngantos panjenengan nolak panjer mergi wonten tembung dipun sambat. Ngoten nggih. Kita kersa. Napa malih panjenengan napa nika? Dereng nate marogo. Biasane malah napa nika? Kowe dindeltok wis seneng aku. Meneh dek mulai malah digawani beras karo brambang. Nika. Dumugi menika kula kinten sampun cetha nggih. Mencetha nggih. Sampun nggih. Monggo sakmenika praktek ingkang kula aturaken wingi sampun dipun print. Sing ngeprint sinten? Ngacung. Nah, ateges sampun dipun rengkep nggih, dipun sinau nggih. Sampun nggih. Tuh kok dereng. Sampun apa dereng? Nah, niki badhe kula nyuwun pirsa, sinten ingkang kersa nyobi dados pambiwara, mesti noleh kabeh noleh kancane. Napa sedaya ingkang dipun perlokaken nika? Lah nika sampun wonten rancangan segedhik wonten ngajeng. Wonten nika. Nika. Sing digawe sinten nika namanipun? Ingkang kagungan kersa sinten? Lah menika kedah dipun paos ngaten niku. Dipun renggep, dipun kuwaosi. Sinten ingkang kagungan kersa? Sinten? Popo Harjuna. Titikanipun menapa menika? Napa? Kok binti? Napa nika? Wonten keterangan mboten nika? Singkatan-singkatan nika PG, CPP, CPK. Nggih, calon pangapunten kakung. Nggih. Ampun calon pemandu karaoke ya. CPK, calon pangapunten kakung. Lah wonten krika malih mboten CPK, kok CPP. Nah, CPP mboten napa-napa. Ingkang baken sisihanipun mesti mboten mesti CPW. Oh, nek ngono CPP ya calon pengantin pria. Kok CPW calon pengantin wanita. Kedah saged ngemong ing swasana. Ampun ngeyel. Ora iso ning kono ndek iki ku CPK kok. Wis disepakati kalau Permadani, mboten. Nggih, persaudaraan. Sinten ingkang kagungan kersa? Bapak Harjuna. Mantu sinten putrinipun? Roro Pregiwa. Garwanipun sinten Ibu Pamaugati? Menapa? Garwane Bapak Harjuna sinten wonten mboten? Mboten sinerat. Ya nika ingkang dipun damel nika mangke garwanipun wonten Candra menika Manuhara. Manuhara ning diwaos Manuhara. Ibu Manuhara. Besanipun sinten calon besanipun? Bapak Werkudara. Dalemipun pundi? Yodipati. Nah, timbang nek napa nika mastani papanipun nika Yodipaten nggih bener nek ketok kok paten-patenan nggih dalem Werkudaran. Sami kemawon. Nggih, dipun pilih ampun sing paten-patenan. Wonten ing tlatah Yodipaten. Nika nggih, dalem Werkudaran. Harjuna kok Madukara, dalemipun nggih Madukaran nggih. Sae Madukaran. Nggih. Madukaran nggih. Mboten te nggih. Malah mak tukaran mangke. Ngaten nggih, menika monggo. Lajeng kemawon nggih.
sinambi gladen maos. Menawi ingkang wonten ingkang sampun saged ngendika piyambak tanpa menika monggo. Awit ingkang sampun kulino PY laris menika saged ngginakaken tembungipun piyambak. Bebree mangke wonten ingkang tasih pinanggih tembung-tembung ingkang kirang trep boten mermadani pamenipun tapi wonten nggih tapi nggih. Wonten nggih. Nuwun sewu bilih ing ajeng kala wau kula aturaken ingkang paring maidha kasanah Rama Kyai Haji Abdullah tapi sakniki dipun gentos. Logika saged namung mlebetipun apa menika? Mboten etika, estetika kurang indah. Kok anggo tapi apa ya? Tapi ditimbai tapi Bapak Harsono Bapak Harjono ngono ene barang niki. Monggo kula nyuwun panjenengan ingkang nuding piyambak lajeng mangke wonten sak gendhingipun. Gendhingipun menapa? Upami mboten wonten nika ingkang dipun kagem gladen napa niki, Pak? Napa nika? Napa nika? Paning setan napa napa? Napa bidaling layon? Mboten perlu gladen nggih, bidaling layon nggih. Mboten perlu. Nah ika nggih. Tapi napa nika? Tulodo gladen maraga kapanatacaran bergodo 3 dosa kalih pawiwahan badhe daupipun digawe napa nika? Lah nika panatacanipun panjenengan mangke nggih. Ingkang dados Puntadewa dipun jengene piyambak nggih monggo. Oh nggih. Nuwun sewu badhe nyuwun pirsa Rama. Oh nggih. Saderengipun seratan kasalira menika ingkang leres kasalira punapa kasarira nggih. Ri napa li ngoten nggih? Li punapa ri kasarira punapa kasalira. Nek kula nate nampi ngatene kok RDL nggih. R kalih L niku saged dipun maknani sami nggih Pak nggih. RDL nggih. R. Nah nika nggih. Ateges sami panjenengan remen salira nggih saged sarira. Nek kula malah kulino sarira dipun sarirani. Nah salira. Mulane wonten ngedi sarira napa ngedi salira? Ngadi sarira. Nah ngopeni awake ben ketinggal adi. Nggih. Nika menawi badhe mambiwara nggih sing resik siram rumiyin tata busana ingkang pantes nika ngedi busana. Nek ngurmati awak jengene ngadi gawe apike awak mantes niku ngedi busana. Saged nggih? Napa malih? Malih menawi seratan punika lan punapa menika menawi dipun waos utawi dipun pocapaken dados menapa nggih Rama? Menika menawi jaman kula kelas 3 SD kinten-kinten taun panjenengan dereng lair iya ya. Menika punikine sakmangke asiling gigine ret ombak buling jaman wonten seminar menika saged dipun waos menika. Punika nggih mboten lepat. Nggih, nek kepenake lah menika ngoten nggih wonten ingkang dipun warai menika niki dadosipun munika. Kula menika Pak nggih. Nggih. Kula munika alambok nggih nika sampun usah wangsul nggih meh sami kemawon tegesipun sae menika saged monggo nggih napa nggih sampun monggo sinaosa menika sampun dipun print kula kepengin sanget mraktekaken bilih basa menika wonten basa sasmita basa isyarat wonten basa sinerat basa tulis. Nah, tulisanipun ngeten dipun waos kados pundi wingi sampun dipun jlentrehake ingkang kangge pancatan kangge
patokan menika aksara Jawa. Aksara Jawa. Mila mriku mesti wonten TH, wonten T. Namung sinambi dipun jingleng. Jingleng napa niku? Dipirsani sing tenanan. Mangke menawi wonten ketikan ingkang lepat saged dipun leresaken sakmenika. Nggih, sapunika apa sakmenika? Sakmenika. Menika talingan enggal, menika nek sapunika malah mboten injih kula mboten punapi. Nah, nika nggih ketake nek rumiyin nggih biasa ngoten nika. Nggih. Nggih, mboten punapa-punapa. Menika klebet wonten ing ewa-ewan basa, menika wonten basa Bagongan. Basa napa nggih sing saklek nika Mbah nggih, basa Bagongan. Punapa pakenira. Nggih, pakenira. Monggo ngarani kowe ya pakenira. Nek sakniki sampun mboten? Nah, ada seorang raja namanya Parikesit. Hanata Sirak sang ratu Parikesit ngarani Rak. Nek saiki malah ora mudeng. Nggih dipun napa nika? Dipun campuri mawi basa sakmangke niku malah jamanipun jaman basa Jawa gagrag anyar. Nggih. Awit kula asring mireng. Monggo sareng-sareng mangke anggenipun shopping, shopping nggih. Napa shopping niku? Nggih, ngoten nggih. Janipun nggih dilarang nih nyatanipun pun kathah balane nggih. Oh nggih monggo blonjo sareng. Nah kene sing mriki nggih monggo blonjo sareng. Ampun melu-melu nggih monggo shopping bareng-bareng. Putune nyuwun yayak. Mbah ya aja kentir. Oh, ora pareng pinarak ning kono. Ayak. Nggih, nika nggih. Nah menika menawi panjenengan nderek kentir nggih dados dialek. Nek dados dialek terus pundi? Nggih ora apa-apa sing penting mudeng. Nek cara kula nek kalian apa nika ngimutaken nggih panjenengan ingkang napa nika ingkang leresaken. Datak. Kae datak kondur moko jajare bapak. Nggih, jenengan nggih sakaya oh bapak. Mamah, papah. Nah, nek cah cilik mboten saged papah napa niku? Ayo. Oh, malah melu pelo. Malah kok dados bau sastra anyar mangke. Nggih. Ampun, dipun resaken. Nggih. Kadidene napa nika? Cah cilik biasanipun nek badhe ngusapi gerananipun nek mboten ngeten, nggih niki dijipuk ngeten. Ampun malah panjenengan bombong bangga. Wah pintere ora ana kacu iku roke dingene nodak pinter ngoten niku. Saru dipun leresaken. Ngaten nggih. Monggo dipun waos keman apa dipun iring gending nggih. Pambuka rumiyin monggo sinten ingkang kersa? Tak dongake ora ana sing gelem kabeh. Rumasane oh panjenengan nggih. Rumasane nek jenengan do ngambek kula mah remen melu ngambek kula mulai nisan. Monggo sinten? Ngangge gending nggih? Gending nggih. Mangke wonten malih gladen malih ingkang resmi. Kula namung napa nika? Namung kepengin oleh maos niku dos pundi? Sinambiane nggih, sinambi. Napa dipun praktekaken